Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi pemirsa. Mau seperti lap karo Intan. Yo kok kono sik lah sayangku. Pagi ini ngajak Intan resik-resik. Mau seperti lapi iki pemirsa. Karek disaponi. Kamu jirene ape senam lah, Nduk? Nyanang dia. Terima kasih nggih Mbah Yi. Tadi kan tak hitung jumlah apa ya sembako dari Mbak Allah kan masih 8. Tak hitung, tak eling-eling. Duh, sapa ae kok ujug-ujug arek 8 ternyata dihitung Mbah Yi sudah pas. Lek Tiyah, lek Pat, ning Roto kae mbek Makjah 5. Terus ning gone daerah Etan kono 5, Mbah Nenek. Terus sapa ndek ya? Pokoknya jumlahnya, oh iya Mbah Nenek, terus dulure Makjah, nggih pemirsa. Terus ini masih 8 rencana. Makjah punya apa ya? Pokoknya ngerti lah. Ada janda yang sudah ya lumayan tua ya pemirsa, memiliki anak disabilitas. Terus mengusulkan Makjah, kira-kira boleh kok gak Mbak? Insya Allah Makjah. Nanti kita ke sana, entah kapan ya pemirsa. Kita akan ke sana. Jadi 25 paket disalurkan untuk yang berhak untuk menerimanya. Listriknya mijek pora, neng kono. Tak deloke. Iki suwi nduk kene gak dianu. Oh, saya hati-hati. Hati-hati. Kucing sapa iki? Aku nemak. Ora nemok wong ndek iso mlaku kok nemok. Nggone wong lah kok. Tapek ya. Enggak boleh nek wong. Popo kok dipek. Iki Bu, pusane. Tan sing ngobongno WC iki ndek ke sapa, Nduk? Intan nang pas icik cilik. Ndek piye niki pemirsa? Lelen tak kek kene. Lelen dikek-kek wis kobong. Sik iku tak delok, Nduk. Hah? Lelen. Lelen. Lelen iki nang didelok ning kono lho pemirsa kobong. Cek piro iki pemirsa? Kok ana banyu, Bu? 175. 175 Nek banyu, ribu. Bu. Heh? Nek banyu. Endi? Ki, ya dane. Lah kan udan, Nduk. Iki mendelok. Iki lah dijabuti sukete. Lah iki anu jenenge. Kita lah pemirsa nggih untuk meripat itu loh. Ya. Tinggu meripat. Iya. Disapone iki. Iya, sik akeh loh taponi. Dijabuti sik. Ya oke lho, Dok, jabuti Dok iki. Monggo terus disaponi nganggo anu. Aduh, oh iya melek lungguh. Cuma doprak wis. Jeneng ndoprak. Mang kumbane tak tokno guys, karo kumbane. Iya. Kumbane tadi ditokno, guys. Oh, Nanti ditir mau sih. cuci lagi, Bu. Iya, mbek jabuti sithik-sithik aduh lha Ibu mbek nyekeli kamera iki. Engko terus diparakno mrono kan Ini. iya. Engko diparakno rono kan terus resik lah, Dok. Gimana Kak Rene gimana? Gak apa-apa, yo mari rarene yo dianu dhewe lah kok. Juga sapu kerek karo ikrak. Oh wes. Iki ada sing tukule ngene. Wah, lah kan melayu kucinge. Wes saya ngadeg lah kok malah Wes ya. Wes kok tak anunane nganggo sapu krek. Nganggo
nganggo sapu krek ya tolong ya. Ya. Mau wis bar po urung, Je? Terus dari nyapu. Hati-hati. Alah mbah iki. Ini loh nek nyapu iki. Heeh. Sampai dijabut. Wow, disapu kok ra. Lah yo kuwi mbek dijabut diparakno rono. Iki. Iya toh. Nah, Aku tanganku ijat. iya engko tangane cuci tangan. Lo cendela serapi, Dok. Lah piye wong tampon banyu. Ki kene iki Tur. Tuatuk pemirsa. Ayo. Kayune do rusak pemirsa ora dikeki perlindungan ngene iki. Mbah Mbak Indah kok. Jane kan kok dikeki kanopi sosoran iki pemirsa sampe gak rusak iki kudune. Soale kena sinar matahari langsung. Ya sekarang Mbak Indah ngono nduk omahe Mbak Indah. Coba digoni. Heeh. Anu Mbak Indah cerita arep dikekno kinara. Wis sampean nggo kinara, Bu. Sok digawe sing model simpel wae ora ubeng-ubengan ngono kuwi. Iya terserah. Ya wis. Aku tak goleki sapu kerek ya. Sapu kerek. Mapane Bu sing dibrodolno? Aduh, empet. Loh, Muni apik-apik ren. oh alah, mbok brodolno. Iki mbek dingin. Apa iki? Sapunane. Iki kembang apa pemirsa? Iki tinggalane bapak almarhum ndek kae. Kembang iki cilik-cilik. Sapune teles sayangku, sapune teles. Wis. Oh, iya. Pripun Bu sing dirusakno Intan napa, Bu? Benek nek menawa budak. Aku mau nek gak budak kata ono repan. Niku catetan blonjo jenengan. Iya, cuma bronze cuma lho. Nggih. Kata bronze nih pemirsa. Setiap pagi mesti mrino ngene iki. 5 gula, 5 soklin. Tak maca nggih. 1 Nggih dikodono. esek Sekutif beras, tepung beras rose blend. bijak, goreng, provokator, propor, Berarti saiki kokono wis 15 dok. minyak besar, terigu, salon pas. Nah, kula ajeng bayar utang jenengan. Catetane pundi? Alhamdulillah bayar utang. Alhamdulillah ya Allah. Ceritane hilang pemirsa. Golek-golekan. Yun catetan utangem ki gak enek. Utange niki lho pemirsa, kadang kan intane aku anu, "Bu, aku penjaluk banyu bayi." Nah, langsung digendong. LPG entek. "Bu, LPG." Alhamdulillahirabbil alamin. Nganggo sapu kerek nduk aja kuwi soalé, nduk Tan kuwi mau teles. Juga sapu kerek. Ganti Ibu ki engko sing nyapu kene ya. Sapune kerek diganti karo Pak Silo. Tak golekane. Ayo kita mencari catatan. Ya Allah, pinter Pas digo nyapu neh Mbah Yi. Ya Allah. Rasa dikongkon wis nyapu. Tapi aja mbok nggo nyaponi lemah, Nduk. Enggak. Nyah. Aja mbok nyaponi lemah. Aja nyaponi mah. Nyapuni kuwi iki nganggo sapu iki lho sapu sepet sing elek. Nganggo sing elek, Nduk. Iku men sapone Marni nek rene kok dilukas arene. Yu Marni. Nggih, Bu. Alah dengi rene dengi apa tak nyapu kuwi kan keberkan mobil kapal Nggih. ketok kuwi dengi Oh. Anu aku kok nyapu ya Bu, aku sesuk aja. Oh, nggih ngoten, Bu. Senteni Yu Marni.
Wayahe nyapu ki nyapu dhek pokoke wayahe tapi anger niku Yumarni ki nggih berhak lho Bu mendapatkan, cuma Yumarni kan mboten dunung pemirsa. Tak pernah tak kayak iki ditinggal ning niki lho Bu teng pos kampling rondan. Makane tak kekno Mbak Yune. Deknane pemirsa. Moh aku kayak wek. Apa mbok nggo apa lah yu wek? Akak. Pas aku ning ngarep kene ya repan. Nggih. Kowe rene pe mak apa tak takoki. Nggih. Juk wek. Kowe kok ambek masak nehi masak India. Masak India nggih teng kontainer repan iku to. Sing Mbak Indah. Pa, saiki ne artise buku nek mbok jak syuting yo Mbak Ben. Lah kuwi mbuh dina cari aduh. lek rene gak tau. Nek niku Bu, Mak Dar niki rondok purik pekarane ngeten. Nggih. Kan esuk mriki. Bu, wis duwe urung masak, Mak. Aku poso, tak critani ya pemirsa. Aku poso. Terus kula ajeng tenggene Mbak Indah kula masakke, Bu. Kula centelke. Kula centelke teng lawang, kula goleki kalih intan mboten enten. Kula centelke. Kula balik mriku, Bu. Tenan niku kalih intan, balik rono. Mak, kuwi mang sing nyentelno sego kuwi mang aku karo lawuh. Enten pindang, tempe kalih jangan, nggih. Anu Bu, wis tak pakakno pitik. Lah sing nggo aku ndi lho? Kuwi mang sego anget anyar, nggo sampean. Disukake pitik bae. Halo. Halo guys. Tempene tuku. Utang meleh. Utang kecatet meleh 10.000 utang. Sik. Tempe mek tahu 10.000. Nggih. Makasih Mas Pras. Nggih. Napa wong guri-guri. Jenengan pados Bu catetane sing hilang Mbah. Awas nggih. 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 Lah catetan hilang. Yun catetan utangi ilang Yun. Piye iki ngono? Tak jukukne dompet jenenge ilang ketringsut pemirsa dadak iki ketemu lah. Walah. Nggih enten LPG, enten rokoke Pak Silo. Blonjone Ayu. Iki blonjone Mbah Yi hari ini belum dibedah. Sekian iki samlotok yo Pak. Ampun 400 sekian. Sing marai anu larang anu niku kan rokok nggih Mbah Yi nggih. Nek rokok malah Mas 1 juta nek kuwi gane rokok blas. Oke. Rokoke jakeh. Rokoke jek kathah. Wes iki dadi kontene iki ubeng-ubengan budaki Mbah Yi. Iki gedang sing nggih niki gedang lho. Gedang engko. Kok pengen goreng ngoten lho Mbah Yi. Mengke tumbas terigu kula. Sarao ki ndang. Nggih. Dibagire tapi. Sik yo Tan. Apa nek iki nganu kok. Sabar. Iki sing Bu Yun sing kurangan Mbak Indah. Oh, pas anu nggih nika. Sing iki Bu Yun sing minyak 28.000. Iki sing Bu Yun dhewe. Baru. Iki Bu Yun iki kan sing anyar kok coret ngene. Anyar. Syukur lunas. Wis gak enak kene di buku iki. Mari aku buku kakean loro dadine. Lho iki lho tanggale lho iki enek 30.000. Oh, nggih niki 30.000 iki bener iki. Oh, iki bener. Gas 2 mie. Napa niki 2 butir 2 minyak. Napa niku? Ya iki ya. Nggih. Sak botol minyak. Nggih. Ya gas. Nggih. Terusan roiko mbek micin. Nggih. Terus garam. Nggih. Terus sasa. Nggih. Terus tahu nepras kae Nggih. syukuran kalau awakmu. Oh, nggih syukuran tahu. Teh ngene Mbak Lina. Teh ngene Mbak Lina. Terus air intan. Terus kecap. Terus aqua loro mbok kaya ambek ayam. Lah nek omat ki anu pemirsa. Mlaku rene ki ra nggo dhuwit, Bu, tak gowo sik. Lah, nyatet Bu ya ora apa-apa. Terus airnya 2. Terus iki pokoke rokok-rokok Pak Silo lho iki lho teman. Rokok Pak Silo lho. Tanggale lho. Bae ngene iki selalu ditanggali megake apa iki lho iki. Engko nek wis lunas dicatet pemirsa lunas. Wis lunas ya iki kaya iki ngene iki. Iki sing anu kae belanjakno wong ayu kuning kae. Nggih. Oh, iki lho nek wis bari ngene iki carane. Terus dicatet terus di lunas lho ngene iki pemirsa. Kok nek wis lunas nggih. Nah iki Bu Yun terbaru 18 Januari nggih to. 212
lunas lho. Saiki genen kene. Pokoknya hidup punya hutang niku dadi semangat yo Mbah Yi yo. Semangat ngeplok pemirsa. Oh iya yo. Aku ndek utang mbek ibu. Dadi aku kudu dah semangat ngeplok. Dan gue bayar utang ngono pemirsa. Harus kuwi semangat. Napa Gak iki ngene yo. Nek nyilek nduk wong tuwek lah kuwi tapi nek jaluk-jaluk ngono carane ya. Jadi wong tuwa kuwi kudu mengkono, anake kuwi direwangi. Aduh, Mbah Yi. Pun lah, pokoknya saling tolong menolong nggih Mbah Yi. Amin. Harus itu. Ketemu pemirsa total utangku paling niku tak sekitar enten 300 kok Mbah Yi nggih. Wis gak enak no. Halo Lekwi, pripun kabare? Bojone bar kok nganu neh rumah sakit. Kayak sakit napa Pak Lekwi? Yo ambekane sesek. Dijikuk opone niku kuwi? Napane bayi dijikuk? Cairan. Oh, maaf, ndak menawi paru-paru Lekwi. Oh. Wis mugi-mugi enggal sehat Lekwi. Ngomong ae kon nyilaki Bayanti eneh siji botelku jek Lekwi ini adalah Imang dituku loro iki Bang botole nang ndi? Pejuang yang dulu riwariwi ngeterno Intan ning rumah sakit pemirsa, Intan loro-loro neneh sampai awake biru ranti motor ki Lekwi tak goleki tak kon ngeterno ning rumah sakit iki. Pejuang puluhan nggih. Pejuang apa ya? 400. Pejuang ojek untuk Intan. Ngaterno belanjane Mbah Yi dari Mas Andi. Diterno rene setiap hari. Sehat selalu nggih Lekwi. Muga paringi sehat ya. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih ya, Nduk. Ima ngomong ini, wes ibu tengok-tengok ning kono tak saponane aku. Ya. Ya wes tak hadiahi, engko sore Intan pengen dimasakno ibu apa? Tidak tahu. Tidak tahu. Belum. Hadiahnya masakan apa tidak tahu pemirsa. Rasa banter-banter Nduk. Wes nang dikeruk. Wes cukup ning kono lah wes rasa adu-adu. Teko kono lho. Wes cukup ning kono langsung mbok keruk, mbok parakno rono malah kesel to. Lah ning kono mbok keruki terus kuwi embere sampah. Klumpukno ning kono. Wes padha ae kok mbok parakno mrono. Semangat gitu pemirsa, ini harus semangat. Kenapa harus semangat? Nah, memang eling ya pemirsa. Duwe utang blonjo gone Mbah Yi. Oh iya aku duwe utang blonjo gone Mbah Yi. Aku harus bekerja semangat. Yutan yo, tidak boleh rewel. Tidak boleh hinga-hingi. Bu Yuni duwe utang. Oh. Semangat. Nah, Mbah Lam Nduk, loh Mbah Lam datang. Mbah Lam bakul blonjo. Mbah Lam. Bakul blonjo. Nah, wes. Nah. Oke, makasih internet. Alhamdulillah pemirsa hari ini Bu Yuni bayar utang gone Mbah Yi. Jumlahe sakmene kae pemirsa. 400. Aduh. Alhamdulillah. Dongakno kula semangat nggih Mbah Yi. Semangat terus anane. Pantang menyerah harus semangat. Wis ora enak yang mbok kono terus sayo ning wis mbok piye? Nggih, iki tak bayar pemirsa. Walah. Harus semangat karena kita memiliki kewajiban jenenge utang kudu bayar. Alhamdulillah. Dikai pira monggo iki ora apa-apa. Bayar utang pemirsa ini kepada ibuku. Monggo ibuku serahkan hutangku. Makasih. Makasih ya. Kula sing terima kasih. Alhamdulillah. Tak tinggal gone Mbak Indah. Nduk, iki Pak Silo wis tak tumbasno rokok. Nggih Bu, catet riyen, Nduk. Iki Pak Silo kurang iki, Nduk, kurang iki. Nggih Bu, jenengan anu riyen kula tesik nganu. Terus wis to, penting ki awakmu ki semangat nek mergawe. Aku semangat pemirsa, semangat. Semangat terus ya, Pak. Terima kasih semangatnya Mbak Yi nggih, semangat.
Mluku wis pokoke. Lunas pemirsa hari ini. Nyong ora terus ke dhewe. Loh, terus aku tanda tangan pemirsa carane tak dono ya jenengan ya. Sik. Oh, terus iki akhirnya dingenekno pemirsa. Sret. Lunas Bu Yuni. Wes ngene ae pemirsa. Lunas wes. Sesuk gawe anyaran nek. Oh, niki nggih. Iya. Lunas. Wes. Nggih. Oke. Assalamualaikum, Kang. Kula nuwun ya, Kang ya. Dek wingi sampean tak goleki gak enek, Kang. Jam pinten? Jam piro ya, Kang? Aku ape masak anu ki lho. Kok tutupan, heeh. Sore. Sampean ning ndi? Biasane ngajak jalan-jalan. Oh, ngajak mlaku-mlaku. Heeh. Biasane 3:30 Iya. 4:30. Oh, pantesan aku pe masak. Aku mampir lho, Kang Topong ning ndi? Iya, Kang Topong lihat TV. Dah, Kang kintuk titipan neh Kang kanggone Mbak Allah sing winginane kan lho Kang sing ning Arab Saudi. Yes. Alhamdulillah, muga-muga manfaat yo Kang. Ini namanya Dek Guntur. Dek Guntur. Iya, semoga Dek Guntur yang diparingi kesembuhan. 12 tahun ya Kang, munggo SD ya paling kelas 6 ya Kang ya. Dan baik Dek ning ning pasar bae dodol. Iki jaman cilikanku ya Kang, kene iki kan dienggo dodol make sampean kene iki daerah kene iki. Heeh, saiki ngaleh. Iya Kang. Ketabrak motor. Ya Allah Kang innalillahi. Adine Guntur? Nggih, pedak. Iya. Iki pedan. Iya. Kan bar tembas susu tenggane Mbak Iya. Nana. Heeh. Pedan apa Nyabrang. barang ora ngeting Heeh. mburi nek motor. Lah iki ning ndi bocahe? Mbok pijetno? Mboten napa-napa mok. Oh keserempet. Siset tok. Oh alah Kang. Lah wis tak bengok kok atuh. Metu pinggir nduk. Aja nabrak lara nyeluntung ngoten ya. Oh alah Kang. Iki ngajak ning ndi le Kang? Ngajak ning ndi Kang? Mboten ning tebut. Oh, ngajak mlaku-mlaku ngono ya Kang. Ndek niki demek-demek kuwi paling pengen roh jerone apa? Dono Kang. Nggih pun pemirsa ini sudah saya sampaikan nggih pemirsa. Iya. Alhamdulillah ini sudah tak sampaikan nggih pemirsa ini Kang Topong nggih. Kucingnya apike Kang? Kan. Dang sehat ya Le ya. Wes ngono sik ya Kang, aku ape blonjo Kang engko sore. Wes Tan, iki wis ke tempate Mas Guntur. Ya Tan ya. Wis didongakno ya Tan, muga-muga Mas Guntur nang paringi kesembuhan ya Nduk ya. Tenang, Mak. Kula piring cek ditinggal buane wis ketoke rasa ingin golek neno wis gak duwe. Wis, walah Kang. Ya wis bener Kang. Kan aku mikir sampai tekan aduh, Mbak. Iya. Aku Wedine kok ndang sing ditresnani sampean ora tresno anake ngono ya Kang ya. Saumpama tak tinggal mergawe dan anakku dipiye-piyeno malah jan aku nganti nangis ngene Mbak. Nganuku pikiranku. Engko saumpama anakku sampai dipateni saumpama kan ora cukup dhewe Mbak. Jan aku pertanggungan jawabku ning Gusti Allah no piye? Iya Kang. Padahal ndongakno Kang sampeyan dikai anak ngeten iki wis insyaallah terjamin surga. Insyaallah. Aku mikir kan ngene Mbak. Aku saumpama kawin anakku ngene. Saya tak tutup besok ya, aku tak geneman sih secara pribadi Mbak Kanta. Oke? Iya. Nanti malah demikian ya pemirsa konten pagi ini. Baju tunggu tinungannya yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga segera diberikan omongan yang saleh-salehah. Untuk yang saat ini lagi banyak pikiran, moga-moga yang diparingi jalan keluar yang terindah. Semoga Ramadan tahun ini membawa keberkahan, bulan penuh
bulan penuh pengampunan. Intan pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Iya.